Halo dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dulur-dulur kabeh? Mugi-mugi sehat-sehat nggih. Alhamdulillah. Nah, dina iki arep masak-masak ya lur. Jadi dina iki arep nggawe gudangan. Jadi intine engko sore iki arep gumbregan. Nah, gumbregan kuwi apa to, Lur? Gumbregan kuwi menurut sing tak waca iki kenduri gumbregan adalah tradisi upacara adat khususnya di wilayah-wilayah tertentu ya. Jadi ora kabeh wilayah kuwi nganake adat gumbregan kuwi lho. Sing paling akeh kuwi sing ngenengke daerah Gunung Kidul. Nah, tujuane ritual kuwi apa to, Lur? Tujuane ritual kuwi sebagai ungkapan rasa syukur kepada Tuhan dan permohonan maaf kepada hewan ternak karena telah dipekerjakan dengan berat di sawah. Ritual ini juga bertujuan sebagai tolak bala agar ternak terhindar dari penyakit serta dapat berkembang biak dengan baik. Nah, untuk pelaksanaannya dilakukan setiap wuku gumbrek, biasanya pada hari Kamis Legi atau Selasa malam Rabu. Untuk prosesnya, warga mengumpulkan makanan untuk didoakan bersama, disertai dengan memberikan makanan khusus kepada hewan ternak. Tradisi ini mencerminkan kedekatan masyarakat dengan alam dan ternak mereka. Nah, panganan kuwi sego gudangan kuwi engko nek wis dadi terus kok sore iki digawa ngumpul nang limbah kaum ya nek limbah kaum. Terus engko iki didongake utawa doakan bersama-sama ya. Nah, terus engko di ndum dicampur terus diendum dibageke nah ya. Kuwi terus engko digawa mulih. Terus lagi dadi pangan ya karo kewan-kewane kuwi utawa hewan ternake karo dinae. Nah, iki simbok ya iki proses ngoncaki kates utawa telong gantung. Engko dicai terus kok diiris-iris. Terus engko didang utawa digodhog. Terus engko kambi dhewe diparut ya. Kambine diparut. Terus digawe gembrot. Terus dienggo gawe gudangan kuwi. Engko gudangan iki ya gudung-gudungan karo kates karo apa liyane enenge wortel pokoke sayur-sayuran. Nah, iki arep proses parut memarut kambil. Iki nunggoni ya ingon-ingone. Ibu saya nunggoni.
iki prosesnya marut ya manual wae. Nek nganggo mesin ndak kecepatan tur rasane malah luwih seger nek manual ini ya. Nah iki karo acara tunggu mano ya ning sawah. Iki ya karo endegan bersama. Dadi nek awan kegiatannya ya ini ya ning kene iki karo gusah manuk. Di nunggu terus engko nek eneng manuk ya digusah. Ora gur ditunggu tok ya, ditunggu. Men mangan pari ora ditunggu. Engko nek manuke nyedak digusah men ra mangan pari. Nah iki ngirisi kata simbok ya wis meh rampung gari ngedang kok karo sayuran liyane. Nah iki proses perebusan ya Pak. Iki kates campur wortel kok karo godhong katese ya. Godhong katese sing pahit kuwi kok gentenan ning godhog. Nah iki gembrote ya lho. Iki dong telone, dong katese, iki gembrote, ya gembrot iki saka kambil mau ya, kambil sing diparut mau. Terus dimehi bumbu. Ya terus iki ya didang ya. Didang. Nah, ini iki jenenge gembrot. Dan desa iki jenenge gembrot. Nah, iki katese wis mateng ya, wis diangkat wis tintas kayak iki arep mlebokke utawa godhog-godhong katese kamu ya dine uyah ya men rapati pahit. Nah oke lho iki lek nggodhog wis mateng ya iki godhog kates iki ana kates campur wortel terus engko gari nyampur karo gembrote mau ya. Ini jenenge kudangan. Nah ini iki ya campur sayur-sayuran wis campur terus ulet karo gembrot iki ditambahi tokolan iki ngono. Nah hasilnya ini iki terus engko diteleh nggon sego tumpeng iki terus diteleh pinggire ya. Diteleh pinggire ini terus engko garing nggo ning limbah kaum. Terus engko dadi dongani bareng-bareng ya. Mbah kaum maca donga terus engko dadi amini terus engko dadi campur terus didum-dum dadi diijol-ijol kayak
Oke lur, iki supaya mangkat ya. Iki sing genduran ibu-ibu ya. Kebiasaan. Padahal genduri asline wong lanang ya. Tapi kebiasaan sing mangkat wong ibu-ibu. Oke iki wis tekan lokasi ya, wis tekan ngene simbah kaum. Nah, rata-rata kan ini iki ya sing mangkat ibu-ibu ya. Jadi gendurane gitu nih bapak-bapak. Jadi ibu-ibu ya lur ya. Masalahnya bapak-bapak isih do kerja ya, durung bali, durung mulai. Belakang Bapak Wisdoyo menawi kakeknya kan Pak tahu mau nonton tujuanipun nenuwun nanggipun sami ngangap. Tak wes tak omongi. Wes tak omongi. Nah iki wis rampung nendungani. Kayak iki gari bagi-bagi atau kari ngetuntung, jadi dicampur-campur terus dituntung ya gitu ya. Serampung lur, iki wayahe wis do bali. Bali wis nggo berkate mau ya. Berkat gumbrekan. Jadi gumbrekan ini iki ya. Kayak iki wis tekan omah. Nah iki ayo dadi rahabi berkate. Dadi pangan bareng-bareng dari iki sing kurang marem iku sik nyambel bawang bareng ya. Pokoke tekan omah iki terus dadi pangan bareng-bareng. Engko nek turah karo kewane wedhus apa sapi iki nek gelem ya karo dinehi berkate ku ya. Nah ini ya lor, nek ora ono sambeli, ora ono pedes-pedes iki ora marem ya. Dadi iki mau dadak nyambel bawang. Dadak nyambel bawang terus anggo ya wis dienggo
lawuh karo pelalapane iki utawa sayure iki mau gudangan iki mau. Nah, iki ya ana tempe goreng, ana telur goreng, tahu goreng, ana gudeg barang ya. Gudege ya sik anget iki. Pokoke nek bar gumbregan ngene iki tekan omah wis langsung dipangan bareng-bareng ngene iki pokoke mantep pokoke justice. Nah iki jane personile ora lengkap bro, urung lengkap. Iki seeneng beberapa personil sing urung eneng ya. Isih 3 apa 4 apa 5 malah ya. Dadi nek personile iki eneng kabeh ngono wis rame meneh iki. Iki kur separo ya. Oke dulur, dadi ngono kuwi kegiatanku awan sore dina iki gawe masakan tinggu kenduli gumbregan iki. Muga-muga sesuk iso ketemu karo video-video liyane. Lepat janure tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.